Ter ter ter. Kanca-kanca niku adate lek maringi support tenggen pelawak niku tidak sesesek ini lho. Ning khusus kangge gareng muda ya kudu sesek. Iya. Nganti Mbah Wir nganti drampok napa drampok. Wong ngambekane wae dilonggar-longgarne malah jenengan ki ngendikan sesek. Mongko sesek niku ki asma. Oh kok dagelan munggah kon nganggo asma niku napa nggih betah to Mas Cahyo? Mboten perkara asma, niku tempo. Tempo. Irama. Lah aku rene ditanggap mosok rene tempo. Kok angel men to. Tegese kuwi iki lho. Ketukan ngene iki lho. Iki lak santai, lek cepet ya tek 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 ngono kuwi. Oh, irama. Irama. Nggih, niki nuhoni pamundutan sedulur wonten ing Laladan Polorejo mriki Mas Cahyo. Leres. Awit menika mboten duga mana saestu, awit sedulur Polorejo mrika ngiras pantes niki bersih desa, ngiras pantes nglumpukne warga masyarakat ugi para kepala desa sak kecamatan Babatan. Babatan, nggih. Mungguing bersih desa sing ditindakne setiap tahun sing dalange ora tau kecer nggih Mas Cahyo Kuntadi. Waduh nggih. Niku katresnanipun Piyai Polorejo ngoten niku. Mila mumpung jenengan wenten disekseni karo piyai kabeh, mbuh wis ping 4 apa ping 5 aku lali. Engko yen ping 5 taun ngarep mboten sah dipun bayar penuh, cukup 50% saja. Niku pun kecara nyata mboten namung panjenengan, Mas. Urung rampung lek ku omong. Oh, dereng. 50% iki tegese 50% DP, 50% pelunasan. Wong kok omong ngono. Wong ngendikane jenengan rene ora usah dibayar, sing penting turane kenek ditukakne sepeda motor. Oh iya. Saiki engko buat-baran ora dibayar ora apa-apa. Mergo mau wis lunas. Lah lek kula mboten kemrungsu, mang dibayar ya kono, sak engko dibayar ya kono, kula pun ikhlas, Mas. Wah, elok tegese jenengan iku berdharma ora golek materi nggih. Sesasi kepungkur wis dilunasi. Oh, alah. Lah dadine karek nyaur igo-igo. Mula raimu tak sawang kok pucet kok kene ayo. 750 tok, Mas. Mas. Nggih, alhamdulillah barokah. Nggih. Lek mboten lantaran kados mekaten nderekne panjenengan Mas Cahyo. Nggih. Kula nggih mboten samar menika saged menika nggih ngeten iki sabet jagong paribasane kumpul dulur wonten ing Laladan Polorejo, Mas. Leres, nggih. Namung ndedonga muga-muga secak sak cekapipun bersih desa, sedaya masyarakat wonten ing Laladan Polorejo manggih kawilujengan, kebagas warasan, selamat donya kelawan akhirat. Amin. Ingkang baken mugi-mugi sing tani ya tandurane ya melimpah ruah. Bebas dari hama. Nggih, ingkang dados Mbah Lurah muga-muga pinaringan seger waras. Amin. Ingkang dados pejabat muga-muga nggih sedaya menika dipun ijabahi Gusti Kang Maha Agung kebak ing kamulyan panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Jan tenan nyambut gawe lek karo Mas Cahyo tenan. Wong nonton iki dukono dukene ora nek senggange. Lah niku mergo katresnane Piyai Polorejo. Kula niku nun sewu mayang tanpa ada peran serta para penonton sing sak lapangan penuh. Saya bukan apa-apa. Yang artinya yang melestarikan budaya wayang, budaya Indonesia bukan dalangnya, namun seluruh penonton yang tercinta ini. Tepuk tangan Polorejo. Ngeten. Wah, nggih tenan no niki Mas nggih dititeni mawon wong tegese tenggene Polorejo kanca-kanca Desa Lintune niki dereng ingkang wonten ingkang dereng napa bersih desa. Alhamdulillah Polorejo menika sepisan dalu menika, Mas. Wong ngaten nggih. Murwakani menika wujuding bersih desa, muga-muga iso resik samubarange, resik penyakite, resik godha rencanane, manggih kawilujengan kebagas warasan. Amin. Sampeyan ndongakne kaya pinter, Mas Gareng. Nggih, wong pacak wis dilunasi sak wulan ngeten iki kula nggih rada encer, Mas. Ah iya. Ya. Ngene tegese panitia tanggung jawab. Ana lho, bar wayangane panitia digoleki angel. Nate kula akhire mulih nggo Avanza, nate ngoten niku. Panjenengan Heeh. bar wayangan panitiane lunga mulih ora ning digoleki turu ora ora Mboten tangi. temu, ditelepon ra diangkat. Bareng jenengan solusine? Avanzane sing di omah kula go mulih. Alah, sami kalih kula, Mas. Pripun? Wah, aku mulih bar ndagel jruk medun goleki sing di omah ora nek. Sing duwe panitia ora nek, warga masyarakat ora nek. Langsung kula bablas nyang mburi, Mas. Nyawa. Pitik jago tak jupuk. Oh, wong jenengan Avanza wong sakmene mbane aku ya pitik jago wae kan cukup to, Mas. Apa ya cucuk Gareng kaya ngono iso Lah ya pitik jago ya cucuk to, Mas, kok ya. Nggih, niki ngiras pantes nggih niki napa nggih ngleluri budaya Jawa, Mas. Leres. Paribasane lek ngonceki barang sing ra bener kerto aji. Bayar paribasane kan mboten leres. Ingkang baken sedaya masyarakat Polorejo kususe menika dukuh wonten ing Tamanan. Tamanan mriki, weh tenan sak RT 5 yuta. Lek 12 RT pinten yuta mawon, Mas? Iya, bayangno kuwi pawa ditukokne dawet jabung iso nggih nglangi. Ayo. Lha wong mboten namung damel nglangi lek niku. Wong nggih ngunekne speedboat mawon kiat. Kiat, nggih, nggih. Nggih, alhamdulillah, alhamdulillah. Mas Gareng. Nggih, wonten Gandeng dawuh. teng pundi-pundi Gareng niku identik dengan penjabaran alamat yang sedang wayangan. Gitu? Nggih, Niki leres. desane napa? Niki di desane Bumbu Rame, Mas. Apa Bumbu Rame? Lah polo niku napa? Bumbu. Oh. Lah nggih, rejo. Rame. Lah Oh, nggih, iya. nang niki tenggene Bumbu Rame niki nuwun sewu. Nggih. Niki napa meneh Pak Pak Dino Sugih, lurahe Pak Dino Sugih. Pak Haryanto. Lah hari niku, Dino lah Anto. Sugih. Lah Pak Haryanto ki dina sing sugih. Wah, Kula iya. dina ki sing sugih dalu menika didamel wayangan. Elok. Dua periode, muga-muga masyarakate ayem tentrem, padha seneng, aja enek sing gontuk-gontukan, aja enek sing pleruk-plerukan. Napa meneh jenenge jaman saiki jaman modern, Mas. Pokoke dolanan HP ya sak becik-becike. Aja ngantek dolanan HP sing dingge ngeslot, sing dingge apa ku ora bener. Lek iso ki dolanan HP iki ya dingge nilpuni tangga-tanggane ngoten. Lah ngopo tanggane ditelepon? Lah ya nggih kok lek bak bojone ora enek ditelepon kan kena dijak COD, Mas. Waduh. Kok ya. Mboten niki Polorejo silahkan diterjemahkan. Po ki apa, lo ki apa? Ayo. Polorejo. Ayo. Po popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Oh nggih. Popokane niki teng mriki Pak Haryanto nyengkuyung. Mbah Dewan kekalih nyengkuyung, Bu Camat nyengkuyung, masyarakat sedaya nyengkuyung. Kula popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Wah, tepuk tangan untuk Mas Gareng Pacitan, luar biasa. Lagi siji lho, ayo. Lo. Lo. Lo, lo ki tegese lomo. Lomo samukawisipun mbok bilih mriko sedulur sedaya ngawontenaken tasakuran ora mung gur kerta aji ning banyu mili pasugatane. Mantap, luar Niku, biasa. wah tenan Mas, soto teko, Wah, rendang teko, sate. Sate teko, kopi teko, teh teko. Kok padang ini. Sampeyan ora ngerti, aku wis matur karo panitia, engko yen bar limbukan lagi hadir hidangan itu. Wah, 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 niku sakit cancut tali pondok, kadang-kadang sinoman lho, Mas. Kabeh do teko ku urung tak pangan ya diundur neh. Dadi kula sok mriki nggih klingsiren. Lah sampean kurang cepet le dahar. Lah jane tak cepet-cepetne wong lagi tak rangge wis diundur kok. Mosok tak buru kaya kirik. Iya. Kaya Nggih. Re. Re remen ing penggalih merga saged nimbali panjenengan ugi kanca madangkara. Siap. Nah. Terakhir, Napa? Jo. Jo Jo mengamengo sok mben neh nambok ping 4 ping 10 ngundang dalang iki wae. Lah nggih. Niki. Leres, wau Pak Lurah nggih pun paring dawuh, taun ngarep bersih desa tetep wayangan kula. Nggih. Dagelane nggih gareng. Nggih, alhamdulillah. Ning gareng Semarang. Mas, napa? Mboten napa-napa. Kula pas job teng Blitar. Pas mboten saged. Mboten saged kok. Nggih, nggih. Wong ane wong arep golek sandang pangan jenengan iki kok ya paling mboten nggih napa niki dum-dum to, Mas. Dum-dum. Pokoke ya aku leh rejeki, jenengan pikantuk rejeki, para dagang pikantuk rejeki, sinoman anggenipun cantut tali wondo parkir nggih pikantuk rejeki. Mergo diayomi karo Pak Lurah. Pak Lurah, namanya Pak Lurah Haryanto. Ha. Harapannya ke depan Polorejo semakin ngrembaka dan jayeng bawana. Tepuk tangan. Nggih. Ah. Rinten kelawan dalu manembah marang Gusti eling sing gawe jagat ora liwat ning limang wektu. Yan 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 hari Yan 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 niku Yan ki opo iki kok ya. Ambok ya aja nganggo yan ngono barang. Lah semane pancen ya ngono. Hari Yan. Lah aduh. Kok ya nganggo yan barang to. Lah ya tiwas dilunasi bae ora iso nerjemahne. Yan. Yan tegese niku lumayan. Nah. Arep tak nggih nyaur utang sok kliwon wis diwenehi dek sesasi kepungkur. Sampeyan kok ya ndek utang to? Walah alah wong jenenge apa meneh BRI BNI mekar kuwi lho Mas. Wah, aku wis ngatek kaya kemrungsung. Nggih. Terakhir to tata wigatining luar biasa dipun rengkuh dulur mriki menika dua periode. Periode. Anggenipun dados lurah atau ke kepala desa. Kepala desa ke aduh modar. Kake kene keke penak keadilan untuk semua masyarakat Polorejo. Oh, tetep iso nadyan spontan jos gareng kok dilawan. Nggih. Pak Pak panjenenganipun Bapak Haryanto menika lembah manak semanak tur arwan sopan santun ora mbedakne wong cilik kelawan wong gedhe. Lah lamun to bengi iki ora munggah aku nyawer. Ketoke men kula Mas. Kok iso balik rono neh lho. Lho wong pripun wong jenengan kake-kake mawon kene mumet ndase. Lho nang endi-endi dalang karo gareng iki sing ngompani dalange sing nyemes garenge. Oh ya gareng sing kadang iso nyemes aku bagian anu kok kudu cemes kok. D. D. Dinten menika mujudaken tasakuran wayangan sedalu natas dalange Mas Cahyo Kuntadi. Sa. Saben wayah bersih desa ora lali dienekne kaya ngene. Kaya ngene. Ngene. Heeh. Nge. Nge. Ngeman tangga teparo merga yek bendina 55 yuta kuwi ora kepenak. Heeh. Ne. Ne. Pak mriki. Kok ya ngenang ngene ngoten bingung Pak ngoten iki teng utek ngoten iki nggih mumumet. Oh kudu iso. Jaman saiki gareng kudu cepat, akurat dan juga bermanfaat. Lah iki apa kaya polisi apa piye? Wong aku ki arep dagel mosok kaya polisi cepat akurat tanggap, cak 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 debak paling. Ha iya. Wong iki ukara lho Mas, kok ya wong kelase kula mawon kok nggih. Ngapunten Mas Cahyo nggih. Cahyo. Nggih. Cah. Cah ke. Cah kuwi tegese bocah. Bocah sing linuwih diukir jiwa ragane marang tiyang sepuh kekalih dadi bocah sing budaya ngerti marang trapsila tata caraning Jawa. Dos, terakhir yo. Iya kuwi wonge. Asem, asem, asem ngoten. Sip, kula golekne kanca Mas Gareng. Wonten. Ini ada bintang juga dari Ponorogo. Oh, nggih. Priyayi ne. Priyayi Kidul Margi. Loh, Pak apal jenengan? Lho lho lho, kene nengen apal aku. Oh. Kene nengen kuwi jurusan kono nang nggone alun-alun. Terus? Lek rono ki nang Madiun, lek ngulon menggok ngalor aku ya apal. Ngendi wi? Dong Banteng. Oke. Tanggal 25 dong banteng genah karo sampean to ya? Ah, nggih nggih, Ah, iya, Mas. nggih. Nggih, kula pesen setunggal nggih, Mas nggih. Apa? Sing bengesane teko ngendas. Iya. Oh iya. Monggo Mbak Lucy coba cublak-cublak suweng Mbak Yuk. Lucy Brahman dari Monggo. Ponorogo. Oke, yuk. Cublak-cublak suweng, suweng ketek keleter, pamuka tutup kuter, pak boleh lele sapa guyu lele ake sir, sir padele kopon sir, sir padele kopon. Cublak-cublak suweng, suweng ketek keleter, pamuka tutup kuter, pak boleh lele sapa guyu lele ake sir, sir padele kopon sir, sir padele kopon sir, sir padele kopon. Dan ya piyai loro iki sing jan ngentek-ngenteki ning Ponorogo. Anggere nek wayang ya mesti Mbak Lucy, Mas Gareng, Patitan lho kuwi. Kek sinten sing ngendika? Kula Lah mbok cekek demit aku rene sik pisan iki. ukur ngono dadak cekek demit lho. Lah mbok sumpah kula sak jog jumblek alhamdulillah lho. Mbok lek ra Mbah Lurah Mbah Riyanto nggih nembe niki kula. Oh, Kamangka omah kula mencelok mriku. Nun sewu. Nggih. Mboten kok kula umuk mboten nggih. Nggih. Sing usul teng Mbak Lurah dagelane mangke Mbak Lucy niku kula. Masyaallah. Mergo kula ndek dasar, mumpung tasik bar sawal, mangke yen besar dibeleh niki mangke. Rencana kula besar ndelik Ndelik. timbang dibeleh. Iya. Niki lek besar mboten dibeleh Mas, nuwun sewu. Piye? Isik rutin dikombor. Mergo kurang gede. Lek didol ora payu. Yen aku dadi Mbak Lucy kudune ora trima. Dilokne kuwi luwih enom lho, kuwi ngelokne sampean kaya ngono kuwi mosok ditampa. Alah mboten napa-napa, dereng nglumpuk idu kula. Nggih lek kula ngomong lek idu kula nglumpuk kula idoni. Lho aja mbok idoni, aku mbok idoni ning Jambon ilere teko sakprene urung mari. Ora mesakne lho ning Jambon, enek Jambon dadi panu. Terus mbok idoni ning Medion dadi kurap. Kowe ngenyek no, ora ngerti fungsine sapi. Nyuwun sewu nggih Mas. Monggo. Yoyo. Nggih. Fungsine sapi, ilere sapi kula kena nggih maskeran. Iya toh? Ilere sapi kena dienggo Maskeran, mari mempercantik, memperhalus kulit. Lho, ya toh? Mari ngono kulite sapi lho. Kena nggih apa? Kena nggih karpet, kena nggih hiasan. Tas, Lho, rena-rena. sepatu. Nggih sepatu, terus letonge, Letonge. letong kuwi kena tinggi pupuk kan. Biar. Pupuk organik kuwi lombok-lombok karo terong kuwi diwenehi pupuk. Letonge sapi kuwi mari subur. Ngerti kowe? Piye Reng, kena urung? Eh? Wis kena urung? Ya wis ora masalah dek iki kadas saiki kurap saiki brenyeh ora apa-apa. Siji sing kudu mangerteni. Apa? Oh, susune sapi ki memberi gizi kabeh piyai-piyai ning kene iki lho. Loh, jaman tanggaku kena gizi buruk nggih nyun sewu. Pak Lurah wis mumet tok. Arep nukokne susu anggarane kan entek to. Wah, akhire aku ngadeg le ning ngarep bali desa. Terus? tampengi wong sak cekok. Yu, yu. Gila. Wong sak cekok mbok empengi. Upamane sing mbok empengi Pak Haryanto lu terus piye? Lah makane saiki Pak Haryanto malih mulus. Mergo Ya kuwi mau empengmu ta. ngombe kedaluan sok mau. Wah, Mas Yoyo iki kok ya. Ngeten lho, Mbak Mbak Lucy nun Wonten sewu. dawuh. Panjenengan lak asli piyai Ponorogo. Nggih, alhamdulillah. Tegese suasana di Ponorogo sing pirsa lak jenengan. Nggih. Kula setiap sowan Ponorogo sing mirsani nggih kados mekaten Nyenengaken menika. to? Napa niku sebabe napa? Piyai mriki Leres. ngantos ngoten niku. Piyai mriki niku karena cinta budaya, nguri-nguri budaya lan ngurip-ngurip budaya. Tur panjenengan lek wis dicintai piyai Ponorogo kadung gandrung jenengan ra tau dinyang, nggih ta? Nggih. Sepira-pira nyah lho piyai Ponorogo iki ngono kuwi. Kowe pira iki? Sembodo. Kowe bengi iki pira yu? Aku rata oke. Aku ngene ngene. Mergo ngene, Pak Haryanto itu kan terkenal piyainya baik gitu. Nggih. Tadi Niki wau sak rombongan Bu Camat beserta lurah-lurah sekabupaten kecamatan Babatan mboten saged rawuh karena nembe studi banding di Magelang. Niki sing makili para bapak carik-carik sedaya. Nggih. Tur kanca-kanca lurah ngrasani ngeten, yuh rasane nelongso mboten saged nenggani pagelarane Mbah Lurah Polorejo. Karena Mbah Lurah Polorejo niki terkenal piyayine entengan. Leres. Sae, dadi kanca-kanca sami getun mboten Supel saged. ngoten niki. Nggih, sae wis nyah-nyoh piyayine. Lah, nggih, to. saking Mbah menika. Lurah ingkang pundi to? Lah, kuwi ngelem kan mau rong roh kuwi piye Lah to? ora ketok lho, lah puweteng. Awak ngomong Mbah Lurah peteng to? Endi to? Ya Nyun terus sewu. Terus yo peteng. Pundi? Ingkang pundi Mbah Lurah? Oh, kuwi lho sing rekmane dijambul kuwi lho. Sing pundi sanggowang niku? Pun. Eh, Kok goren? Pundi? Oh, yo. Kang, oh nggih. Ingkang, oh sandinge Mas Goren menika. Kok pundi? Oh, Mbah alah. Lurah ke sing ngagem songkok cempeng niki. Oh alah, masalah. Ngomongne petang-peteng. Piyayine. Wong sing digoleki genah Mbah Lurah Nyuwun iso. sewu. Arep lumer iso ngene ae. Piyayenya hitam manis, auranya sabar. Leres. Nggih. Nggih, alus. Untuk salam saking kanca-kanca Mbah Lurah, tapi estu malam hari ini luar biasa pagelarane. Andani Yuh, kok yu. Dalange kondang, Dalange yo Mas gak Cahyo murah. Kuntadi. Wis sapa sing ora ngerti? Ki Cahyo Kuntadi. Dosen isi Surakarta. Dalang percontohan. Jan iki para dosen-dosen kabeh sing nabohi. Yu. Yu, Nyapa? aku tak ngalih rene. Lah ngapa, Reng? Urung sampe dagel raiku bonyok idu tok. Lah iki Lho, kuwi saka semangate Mbak Lucy kok ya. lho wong semangat apa semangat iki sidan apa ulasawa? Lho wong anggere ngomong kok nyembur kancane. Kowe ora ngerti lho, sinden kuwi ya. Ngapa? Aurane sinden. Ah, sinden ki ambune wangi. Wangi. Mriki mau tok mendem. Sinden ki ambune wangi-wangi. Lho, oh, ababe sinden ki mengandung emas batangan. Kotokno ae kelet lak dadi emas setengah gram rotol. Aku ora dadi mas batangan kok yu. Lah apa? Aku bar mangan bakso. Hur. Ora dadi batangan. Nggih, Mbak Lucy kalian niki Mas Gareng. Hajatipun bersih desa. Bersih desa. Nggih, luar Nggih, wonten biasa. Nawala niki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, saking Laladan Sukorjo Ponorogo, menika klebet Pak Karsono wau, nggih. Nggih. Kagem Pak Dalang Cahya nyuwun gending caping gunung kalian ninggal katresnan. Nggih dawuh. Gending menika kagem sedaya pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas bersama Dalang Ki Cahya Kuntadi sampun kesupen benjang tanggal 25 April mirsani wonten Desa Kedung Banteng. Nggih. Matur nuwun saking KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Wah, nggih niku. Ugi wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang kula Mbah Untung sing mbau reksa. Apa iki? Gogo Kalang nggih. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Kembang Rawe. Lagu niki mangke kula aturaken sederek Anggi sing dodol cemoy. Nah nggih. Kalih sederek Suprih sing dodol cemoy. Oh nggih. Ki warung-warung ya do dikirimi lagu. Nggih. Ugi menika malih setunggal saking Mbah Wotahid mantan kamituwa Dukuh Polorejo Krajan. Nyuwun gending utawi sekar gula klapa kembang rawe. Gending menika dipun aturaken dumateng Bapak Haryanto, Kepala Desa Polorejo saha pangombyongipun, pamongipun Bapak Suhari SH sekalian selaku anggota dewan perwakilan rakyat dari PKB, juga Bapak Ibu BPD lan LPMD Desa Polorejo, ibu-ibu PKK dan Karang Taruna, kanca-kanca kelompok tani se-Desa Polorejo dan sedaya para penonton. Caping Gunung riyin diaturake. Ning kula niki badhe ngentone salam rumiyin wau Monggo, saking monggo. penggemar jenengan Nggih. pun sami nyewa kendaraan. Demi mirsani jenengan niku wau rombongan ten mriki. Saking pundi? Nggih, saking Kelurahan Keniten wonten, saking Kelurahan Beduri wonten, saking wah Babatan wonten, komplit niku nyater mobil. Alhamdulillah, Alhamdulillah. matur nuwun. Spesial untuk Mbah Katresnanipun. Lurah lek ndhawuhi ngeten. Pripun? Engko kancanono Mas Gareng teko limbukan wae pun beres. Oke. Untuk malam hari ini tak diskon sampai goro-goro ora bayar, Mbah. Wah, iya. Mal, iki lek gak karo Cahyo ku tadi aku mulih. Paryanto Ya, ya. Mbah Lurah biar tidak sedih karena teman-temannya Lurah tindak. Betul, betul. Nggih. Tadi Pak Lurah Kadipaten Kang Pur ya Oh, nggih, ana Mas kabeh sak Pur. bolo-bolo Nggih. kabeh. Sakniki caping Caping gunung dijenglengke, sing jengleng Mas Gareng, sing nembang Bu Lusi. Ya. Jenggleng caping gunung. Nggih. Pamundhutane Mbah Lurah niki wau. Mbah Lurah napa warga masyarakat? Bapak Haji Karsono. Pak Sing Karsono. Karsono. Nggih, Bapak Hari, Pak alhamdulillah. Dewan, Nggih. sugeng rawuh. Muga-muga, muga-muga. Banteng. Nggih. Nggih. Pinten, Mas? Mangga. Saben bengi nyawang konang. Terus mamerne slebore. Lah sing jenggleng kaya ngono, lek jenggleng Mbah Lurah aku ya semangat. Ya wong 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 ki lek karo wong lanang ki ya lek gething ya aja nemen-nemen. Lek wis ki ya ora sah kene. Wong peh wis wae kok ngene. Sosok wong wedok iki lek pegel karo wong lanang ya ngono. Mosok Iya. lek wis bar ya ngene ngono. Beda lek bojoku. Piye? Oh bojoku lek bar ora ora ngene ngono Lah, ora. piye? Blu ayu ngono. Enak tenan. Coba. Yen memajang gak gelem disingkur. Ya wong adurono sik. Among karo janur kuning, janur kuning, janur kuning. Piye Mbak Lusi? Anu kurang dhuwur. Kurang dur. Biasane niku Gareng Pacitan kan tiange kan ten mriko pesisir pantai, jadi energik orangnya. Oh. Biasane niku gandul ten wong barang iso kok. Apa nek Polorejo bayar larang-larang kur mumbule kur sakmono. Iya. Pun dhuwur Apa dereng, Mbak? kur ping pindho iki? Iya. Nah, tepuk tangan Bapak Ibu. Sae napa sae? Malih. Malih kalau. Iya. Nah ya. Asem lho, ya nah-nahane Loh, ngumbul ya ngono kuwi kan ya menunjukkan bahwa kamu tuh seseorang yang multi talenta. Oke, baik. Aku wis gur manut tok kok karo awakmu. Gambeng wae wetan guna yang Wong aku seneng aku akhir bar glothek ngono ya terus buka lawang gluduk. Kok mbok parakne rono bar-barane? Lah bojomu teko kok. Lho lho lho, neng panggung iki ra nek bojo-bojoan, neng panggung iki kita milik umum. Milik umum saiki kok apikne kok mulih aku ditonjok bojomu kok. Or kalau di panggung itu harus profesional kerja. Contoh, Mas Cahyo Kuntadi kan garwane Bu Kesi. Lho, kalau di atas panggung Mas Cahyo milik umum, milik kabeh sing mirsani. Ngono tenan. Iya. Oke, baik. Sok. Engko ora oleh nyedek meneh ora oleh demok sampe demok sesuk enek dagelan yang ndase. Wong lanang bingungne adoh jarene kudu sing totalitas lek wis cedhek arep mbok ilangi ndasku, aku mulih arep nggawa ndas apa? Ya nyilih sirahe tanggane. Kok Ya duwe sirah liyane. Kowe ameng-ameng nyawa. Ya. Ya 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 ya. Yo, Gentan kowe ngono. Ayo. Ayo. Pacitan. Nyapa to, Reng? Piye, Reng? Kowe nek mak gadul-gadul mang apa to, Reng? Anyang-anyangen yu. Lah kena apamu wong nyenggol wae ora kok. Lah selebormu nyanggone anake bocah kok. Wong iki kudu energik lho, sampeyan iku isih enom. Nah, lincah. Ora dadi kan imbang imbal-imbalan. Aku lek duwe bojo kaya sampeyan energik, sing wedok ya kudu energik. Ngimbangi. Ya wong ngimbangi ki ya delok-delok ta yu. Wong esuk aku bar ngedos kok yaene kon ngimbangi awakku ya semaput. Kareng laris kok ngedos. Wong ora piye dulur Polorejo lho. Ngedos ki wis apik demben bar ya dodolan idredonat. Alah alah timbang awakmu dodol BH. Oh iya, aku sembarang tak. Oh ya. Nah ya. Iya. Nati cap. Apa? Ya mbah, Pacitan ya nati cap. Apa sajake kowe anu lek diladeni kasar ki kurang marem. Oh, ora. Milih sing halus-halusan. Oh, aku urung wani, urung wani. Sik cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho, iki bebas iki sing iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepakane kaya ngene ayu. Arepa cepakane nuwun sewu lho Mas Cah. Pripun? Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kali sing setunggal paribasan menika niki kelangenan lho. Kelangenan. Kelangenan dulur mriki lho, Mas. Mbak Birgita karo Mbak Winong. Oh. Niku kelangenane Pak Agung Dewan. Oh, Pak Agung Dewan karo Pak Hari. Pak Hari. Cara panganan ngono ya. Sing dahar ki Pak Agung karo Pak Hari. Oh, terus Terus lek Mbak Dian kuwi. Kali Mbak Dian. Mbak Dian kalih Mbak Mira. Mbak Mira niki cara kelangenan. Kelangenane niku Mbah Lurah Haryanto. Mbah Lurah Haryanto. Terus terus Bu Kesi sak mriki. Nah. Terus niku remenane mbah kami tuwa Iwan. Mbah Iwan lek sak aku. Ya RT nggo polo kono. Kok ya. Iki kok ya. Iya. Ayo. Panas udan Janjine piye Mas? Janjine piye? Aja masuk-masuk, aja mepet-mepet. Ora. Gen parikan coba ngecek sinden-sinden kae yo. Wiwit saking Mbak Lia, ya Mbak. Mbak Lia. Monggo. Tuku meja. Tuku meja, brukne gareng. Karo kursi. Karo kursi. Warga Polorejo mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Gandeng Piyayi Polorejo iki piyayi budaya, piyayi nyeni, mesti le ngamini ya ngangge budaya. Lah ngeten iki, Pak. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak nggih? Sing kersa kula dongake putra-putrine soleh-solehah. Amin. Monggo. 1, 2, 3. Allahumma amin. Ah, piyayi budaya kok. Mangke melih. Yo, selanjutnya Bu Triastuti. Yo. Mangan sego lawuhe tempe. Wah, enak niku, Mas. Ah. Pojokan alun-alun jos. Iya. Al. Mugi-mugi warga Polorejo tansah sehat awake. Allahumma amin. Hebat Mbak Tuti saiki solekah. Ngono kuwi. Ora aneh-aneh ae nggih. Selanjutnya nggih. Bu Kesi, Ibu. Pak Kaji Bejo. Pak Kaji Bejo, wah sate kuwi. Ayo. Tindak neng Mekah. Tindak neng Mekah. Mugi-mugi warga Polorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton, Allahumma amin. Mbak Mira, yuk. Ayo. Ana Mbah Arjo. Ana Mbah Arjo. Tindak Surabaya. Tindak Surabaya. Mugi warga Polorejo tansah bagya mulya. Penonton, Allahumma amin. Jos. Ayo, Mbak Dian Munasyiroh. Tuku boto. Sik, sik. Iki magister seni kok iso malah kocluk iki lho. Kuwi kena digenderi kaya ngono gamelane ya kaya ngono apike lho. Ketoke kelinglingan awake dhewe iki dadine swarane griyut. Sik, contone sik Mir, sepira Mir? Tuku beton, Bang. Ndang. Tuku boto. Nah, semono kuwi. Bir contone, Bir. Kaya Bir. Ayo. Tuku boto. Dian, ya Yan. Tuku boto. Yantem nih kowe. Nggawa gamelan dhewe. Kok kok iso isine iki kok gur boto. Kok nesu to? Ora nesu nduk mendem. Walah. Kurang gede, Pak. Eh? Kurang gede. Kurang gede. Enggak. Tuku boto. Kok iki ki piye? Anumu ki padakno karo iki lho, Nduk. Anumu ki padakno karo kono. Nano nano. Tuku boto. Nah, Dikeprukne gareng. Ayo. Karo mangan marem-marem. Heeh. jos. Pak Haryanto. Mugi-mugi sehat ayem tentrem. Allahumma Apik, apik. Ngapunten para lenggah pancen sinden Dian iki obate keri dadi ya. Ayo. Ayo Bir. Ayo. Ayo ayo ayo. Ning Surakarta. Surakarta. Tumbas maem pete. Pak Haryanto kula nyuwun sawerane. Allahumma amin. Kowe iki jane sinden apa kotak amal? Oh iso urung-urung njaluk saweran lho kon ndongake kok ya. Oh. Ah wis wis. Birgita Dian kacau. Ayo. Sing tak jagakne mung karo kowe Nong. Ayo Nong. Ayo. Mbak Winong. Awake dhewe siap-siap yuk. Neng dhuwur meja. Dhuwur meja. Enak wi. Iya. Enak wi. Aja rame-rame. Lah, kertu limo. Desa Polorejo Muga-muga wargane kathah rejekine, sehat awake, tentrem batine, ayem tentrem sakeluargane, lunas utange, sedaya mlampah sejatine asik. Amin. Kowe engko lek ngono terus tak loloi cempolo lho ora. Iki Kedawan ora. Kok iki wong gawe parikan apa deklamasi? Iya. Kaya Mbak Lucy parikan mboten? Mbak Lucy, Mbak Lucy. Ya, iki. Yo, Ora no. Ngidoni kaca, ngidoni kaca. Terus kecemplung sumur. Terus kecemplung sumur. Mugi masyarakat Polorejo panjang umur. Allahumma amin. Enek-enek awakmu. Tuku nangka. Aku nangka. Tuku nangka pundi dhuwit? Bene. Duwe to mung bar dibayar Pak Haryanto kowe. Jere wis dibayar sesasi. Lah ya wis isik turah 75 nang ngebel tuku nangka kan yo oleh to. Terus tuku nangka. Iya. Rupane ireng. Wong sak Polorejo sing wedok muga-muga meteng bareng. Ampun diamini. Lah iya ampun Lek diamini. anake wis akeh ndak cilaka no. Dibek nggih. Ngopo dadak cilaka? Lah kok iso? Ketok ndase ya didelepne neh. Panak kucing apa piye? Panas udan aling-aling. Panas udan, udan panas aling-aling. Caping gunung. Lanjut, Mbak. Nadyan wadon sarta Swara suling ngetan kali kulon apa setia masuk kami Mbak Lucy Pasari. Nolem.